Thank you.
네. Makan, Pak. Thank you.
Oui. On a regardé. Pak Pranoto, monggo. Pak, monggo. Mbak, kopi. Hitam. Kopi hitam. Rodok pahit nggih. Nggih, matur nuwun. Mak men mboten? Nopo lawake, Mbak? Lawake ayam, telur, tempe. Mengke mawon. Biasane sing sadian ibuke. Sakit. Oh, gerah nih kok. Biasane kae sing mewangi mbah. Sakit jadi ya terus aku dhewe sing. Aku mau ngomong. Nggih. Oh, bukake ben legi dari pasaran tok. Pasaran. Bukake mulai jam pinten, Mbak, ini, Mbak? Aku jam 6 wis buka. Jam 6. Masaknya paling bar subuh, sak subuh. Jam 3 malam. Oh, lek warung pagi-pagi, Mbak, ya. Menune napa mawon, Mbak, iki, Mbak? Menune enek pecel ayam, pecel telur. Pecel telur. Pecel tempe. Gitulah. Kopi. Kopi, ambek kopi. Ale gorengan. Gorengan ngeten iki sepenggal pinten? 1000. 1000. Goreng piye, Mbak? Dengan lah. Betul. Kira.
Okay.